Tarik tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Ngapusi biasanya dalangi bojone akeh lho Pak. Nggih to Pak Bu nggih. Sengkoke tak olah apa meneh sampean to Pak. Akbar niku napa tenan to pacare sing Kediri niku? Mboten. Oh sing sapa sing dimaksud? Tapi nggih leres to, jenengan lak dereng blas babar blas mboten kambonan wedokan. Insyaallah dereng. Wis nembang ayo. Sinden muakeh mau ya Allah Mas. Lah aku mesti wong lanang bayuh-bayuh dah neo ngono lek aku ketoke. Sampe ndak enek rasamu iki gak enek ngono ya. Aku saiki wis fokus madhep ngulon. Jenengan tuh banyak sekali. Kadang ngono ndak masih kawetan kadang wong-wong ngono, Mbak Mas Akbar wis ndek pacar ya, Mbak. Mbak Akbar kok ngono pangane Mas Akbar, Mas Akbar, Mas Akbar. Nek diri Mas ianya apa gitu. Ayu laire tekan batine. Ayu lair. Oh itu aja. Heran bisa duet karo aku iki. Bir kita ayu siani. Ayo ngadek coba kaya ngapa Mbak Bir? Heeh. Seperti ya. Setiani. Selamat malam Pak Dalang. Luar biasa. Penontonnya bagaimana menurut Anda, Mbak? Penontonnya banyak. Saya tak pertanyakan nih sampean loh Pak. Iya perasaanmu melihat sindan sing cantik-cantik kayak ngono jatuh cinta apa ora Pak? Ngene lho. Apa Pak? Wong lanang ndelok wong wedok ayu kesengsem itu sudah lumrah karena itu fitrah wong lanang. Iya. Tetapi kari piye carane ngempet hargane hawa nafsu. Berarti ki meng sindan-sindan cantik-cantik ki sampean mung gak ada sing tertarik hatinya ngoten. Yo tertarik tapi kan iso ngempet iman dan takwa. Ngapusi biasanya dalangi bojone akeh lho Pak. Nggih to Pak Bu nggih. Saiki pacarmu wis akeh lho Pak. Astagfirullahaladzim. Nembang. Nggih, enten pamundutan Pak Dalang. Minangkani diwalik selindro, ben ganti suasana. Podang kuning. Ya. Aduh, aku dudu ratune lho, Pak. Lah kae wis gubuk asmara ratune. Kan ratune gubuk asmara terus mampir goleki podang kuning. Iya. Anu, bawanya sinom aja ya, Pak. Oh gitu. Oke. Ben tidak sama ngono lho, Pak. Benar. Enggak waduh. Wah, yo. Dibawa dhisik Mbak Bir. Apa Mas? Aja. Lah kok enek mak senting gundaan ngono aku ya pikir apa. Ya. Ini namanya sinom Grendel, Pak. Grendel rokok. Terus Hagawe recite gawe terus
Rama mundut wingi pas nderekne Astabrata ana ing laladan ndi ke pentas terakhir nika Jatisrani Pak Jatisari aku salah terus Jatisari ke dimatke kanca-kanca kok redok suntrut guayane ke jare nedeng anu sakit nggih nembe mboten sehat Pak sakniki pun sehat to tapi ya belum tapi kalau di atas panggung itu harus disehat-sehatke Pak profesional ya luar biasa terus ibarat wong numpak perahu iki jenenge cengkok sengkoke tak olah apa meneh sampean lho Pak maksudnya ini ngolah ning dhuwur panggung iya, arep piye panggunge urip iya wis gak wani ya yo terus nyapa kok gak wani Pak ada yang cemburu toh Pak boten maksudnya itu kita itu ya harus terus tak kira nek aja yang dijaga enggak ya semua itu ya terus lu mempan tanpa welah yep ning madyane telaske Mbak Bir temah gunjing anggeng jonging pagulingan mula wingi sakit wingi bar gara-gara anu to sampean mandhap riyen iya iki kok aja lho boten anti tancep kayon Nggih. dilanggame riyen ben suasanane ngendek meneh ayo maka buka celuk Mbak Bir esuk awan ning omah wis ora
Birgita, ayo wis ngaturake pamundutan podang kuning. Oh ngono. Pagelaran iki uga disiarkan langsung no lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh, iki dadi sing memonitor ora mung penonton kang ana TKP, nanging kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kabeh padha ndongake Desa Karangsemi kang ya kuwi nedeng ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh ngono ya, Pak. Terus ke Mbak Aulia Pangesti jumeneng Mbak semuanya cowok ya. Luar biasa. Selamat malam Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Mas Dalang. Ngaturaken hiburan atau ketembangan. Saya genti sing bernapaskan karo melodi Mbak. Nggih. Mas kula wonten cerita sedikit. Apa kuwi? Kula wau kan teng bis, nggih to? Badhe mriki. Iya. Saking Sidoarjo. Terus wonten bapak-bapak. Bapak-bapak. Nggih, tanglet kula, Mbak badhe teng pundi? Ngoten. Teng Nganjuk, Pak, wonten acara. Iya. Ngoten to? Terus gak iki gak der, Mas, aku mau cerita. Oh, cerita. Kenapa? Terus piye? Lah, terus wayangan, Pak, ngoten. Derek sinten? Akbar, kula ngoten to. Terus ngeten, Mbak, Akbar niku napa tenan to pacare sing Kediri niku? Ngoten. Oh, sing sapa sing dimaksud? Sing Kediri sapa? Niku lho, sing niku lho. Oh, sing gak ning kene to? Mboten. Iya, terus. Lah, terus kalau jawab Pak, mboten niku namung settingan, wong Akbar niku dalang dereng kambonan wedokan. Ngoten. Lah, nggih leres to, Mas? Betul. Lah iya, pun ngaten mawon. Jawalah. Wonge wis tekan, Brung. Lah napa? Wis tekan lokasine, Brung. Maksudnya numpak bis iki wis tekan, Brung. Empon. Nek urung cegate. Udah. Nggih, niku namung settingan lho, Pak. Ngoten. Iya, kita kan yang penting bagaimana penonton itu senang. Iya kan profesional. Penonton senang, pelaku seni pun ikut senang. Nggih. Iya, sama-sama menyenangkan. Nah, tapi nggih leres to, jenengan dereng blas babar blas mboten kambonan wedokan. Insyaallah dereng. Wis nembang ayo.
Iya, Mbak Rendel lek guyu pawas ngono. Deh, Mas wonten pamundutan apa? Wis bebas. Oh, bebas. Aku njaluk malah mbok critani nang yo. Lha niki saestu Mas, kula mboten ngarang, sumpah niki. Iya, aku percaya sampeyan jujur. Lah, nggih niki kan di streaming. Lah mangke kula nek ngapusi, lah mang jari kok gak tau kambonan ngono. Ya ta. Pun nggih. Nek maksudnya mau parfume gitu. Ayo, Nggih. apa? Napa niki sing dangdut? Ya ora apa-apa, pokok musik sing anyar ora apa-apa. Kesayangan entuk dino entuk, sing urung katur. Mboten wonten request nggih. Boten, bebas ayo napa Mbak Aul. PP apa mawon nggih? Oh iya, kuwi judulnya apa ta kuwi? Gadis manis Kalimantan. Oke, piye penak. Nggih. Yo, coba kayak apa? Gadis manis ning jero kulit. Aku ning Kalimantan yo duwe cerita. Kalimantan Pak. Cerita riyen apa kula tambah? Nembang sik. Oke. Kayaknya Sinta ngerti kok paling banter. Dua. Yo. Kalimantan numpak bis. Asta berapa? Senyum tipis menerangan gadis manis Kalimantan, maulah ulun berkesan sepan semalam. Senyum tipis menerangan gadis manis Kalimantan, maulah ulun bayang-bayang Makasih Mbak Aul. Injih Sony. Gadis manis Kalimantan sudah katur kanggo konco nom-noman. Nah, terakhir ya Nok. Terakhir. Mbak Renjel Meladiana Putri. Cuma dong Mbak. Ayo, sepati cok. Oke Rio. Selamat malam Mbak Yu Renjel Meladiana Putri. Bayo. Selamat malam Mas Akbar. Saman tangguh penutup. Aku penutup. Penutup season limbuan. Season limbuan, jadi aku yang terakhir ya. Penutup itu kalau bahasa Nganjuk itu Apa? tongseng. Tongseng. Tongseng itu penutup. Ya. Bukannya tongseng itu kambing ya? Ya tapi nek tongseng nek Nganjuk nek ngarani tongseng. Oh tongseng. Penutup. Oh penutup mana ya Mas ya? Aku udah ngerti tenan loh. Ya. Nah, sama bahagia banget ya hari ini ya. Iya. Kita moodmu membaik gitu ya. Iya. Mana wes di kemau diparani sinden muakeh mau ya Allah Mas. Lah aku nanti wong lanang bayo dah neo ngono lek aku ketok ae. Sampe ndak enek rasamu iki gak enek ngono ya. Aku saiki wis fokus madhep ngulon. Oh, ndak enek sesi aku takok pisan Maksudnya ya. nek konoan madhep ngulon ya. Aku saya Mas aku takok siji iku lho. Biasanya kan ngeten iki kan biasanya sing jaler to, sing tanglet. Cek tau Ini kan terus ya apa piye? ngene lho. Ono aku takok. Kalau kan biasanya ngene iki sing jaler. Iya. Ngene lho Mas. Biasanya kan ngene sing jaler to, sing tanglet iki kula sing wadon sing tanglet. Jan niku sakjane niku tipene seperti apa lho Mas? Kok ben oleh wong wedok terus ngono wedok ganti neh. Ngono lho Mas, tipemu sing tenanan sak tenane iki apa ngono lho. Nek zaman kuliah kan cinta-cintanya hanya cinta monyet. Cinta monyet. Jadi ki penjajakan mergo wong rabi kuwi ora nggo sedina rong dina nek sepisan kanggo selawat. Selama sepuh wis tekan kono ya mikir ya. Domo ya. Jan koyo iya. Lah jangan takut tenan iki biasa jane piye. Lho nyapa?
Yo ora mbak menong ngeten sing Oh, ngefans kriteria, kriteria karena yang ngefans jenengan tuh banyak sekali. Amin, ya Rabbal Alamin. Kadang ngono ndak masih kawetan kadang wong ngono, Mbak Mas Akbar wis pacar ya Mbak Akbar kok ngono panggil Mas Akbar. Ning didi Mas Akbar Pak. Aduh kupengku ki rada ngono lho jadi niki nggih para penonton yang mbak-mbak yang masih perawan-perawan atau mbok rondo-rondo mbok menawa Mas film ya Mas ya. Wah, jawab. Masa aku mau kalian rondo? Yo rondo lek si ayu mening ngono kan ya ora masalah tuh Mas itu. Oke. Oke. Ya kan ngono, Mbak Mula sampean mengadakan sayembara ngono ya kan. Kayak wayang para prabi tak sayembara. Lah ngono Mas kriterianya apa gitu. Ayu laire tekan batine. Ayu lahir. Cukup niku mawon. Oh itu aja. Iya. Ayu lahir karo batine. Berarti lek wonge pendek ndak masalah. Ya nek sedur. Pendek sedur. Jarane ayu lahir kan batine. Nah ya nek kan ayu lahir itu kan nek mau dibagine oke to. Ayu lahir itu menurut aku ya sing dhuwur. Dhuwur ngono ya Mas ya. Mok ngono tok. Wis. Siji tok ngono ndak pengen sing duwe anak 5, enggak. Ora apa-apa sing ngopeni anak. Ya menawa wis bonus ngono. Duet sama Mas Heru. Aku duet dengan Mas Heru. Sono. Oke nih, iki lho Mas tak tunggu ya iki lho Mas Heru iki lho. Ngomong ya. Kira Mas Heru dituntun mau ya enggak? Oh, ora. Sak jaluk aku sempat. Halo ya Allah Mas Heru. Fans nomor 1. Aku yo duwe cerita. Oh iya, aku pengen ngrungokne. Gak ki dino iki Aulia ulang tahun. Selamat ulang tahun. Yeay. Happy birthday Mbak Aulia. Anu, nak tak seneni aja nesu ya. Gak tambah pinter. Wes. Muga Victor juara ketoprak lho ketok ya. Oh iya, juara 1. Sinta komplain juara telu nusu ngamuk-ngamuk di. Oh, Victor mau ngamuk kor. Kowe tak Nusu story nih. Tapi Padahal aku apik. Mbak Aul jaluk hadiah apa ulang tahun? Kira-kira buka terus ki lho. Aku yo dikado aku diki ulang tahun loh. 12 Mei. Lo jaluk kado apa? Mentahan ya Mas. Lah isine ngur permen. Wes gak apa ki lagune? Apa jel? Heeh, sing Iya, duet sing Bang. Jarang bisa duet karo aku iki. Wah. Dewa Tresna. Oke Dewa Tresno. Dewa Tresno. Kayak ngono to, Pan? Weram aja. Jarang. Kayak bagus oke aja ya. Enggak sao pelek aku. Pajan elek. Oh, ya sekali cium lah Ning isor. Oke. Ya, Asta Dewa Brata Tresno. spesial Karang Semi. Oke. Bulurah, Semi Dalu. Bu mengke kula nyuwun ngambili. Oh, kerambil kita. Enggak, jarang wi. Nggo jamu ya, Bang. Jamu. Oh, jamune kerambil sama sampean nih. Nggih. Kalih sabar gak tau nesu wis. Amin. Amin ya Allah. Detek yo. Dewa Tresna Mas Tris. Ya. Barejo. Karena ini bergoyang ono Dewa Tresna bersama Mas Heru dan Mbak Reza. Dalam Putri. Astaga.